Ayo nger olahkan luragane sinar budaya. Sing nomor 3. Jaranane sing nomor 4 iki mau sapa nger? Iki sajake kabotan anggone manol. Jajale nger, jajale. Ayo lole dan Wardan. Oi. Wah. Monggo Pak Sinto sak Wadyabala. Mas Irfan meskipun dalu menika ingkang sami rawuh. Nderek-nderek ngregengaken rasana sinar budaya. Halo. Sing hati-hati yen. Alon wae. Aja mundur. Ya. Ayo Pak. Hamid. Jas. Ayo. Wah, hoi. Iki lho bocahe. Dan berakhir sing hati-hati loh Ben. Ayo konco sesarengan bareng-bareng olahraga. Olahraga badan lan uga olahraga pikire.
nindakake raga anggayo kasarasan bre santosane di wolan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu rame bebarengan ake olahraga anggayo rasa-rasan bre santosane jiwa lan raga sing giat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal menambahi sesanti rahayu olahraga rahayu Ayon-ayon kambya gawe gumun tekun sarta luhur akeh kang kayung-yung kanggo srana iku antajemu nyawiji ing panemu condonge kalbu alon sing penting kelakon ya ya Jos. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Boeing. Ayo. Mas Pandu. Harap ditujukan kepada teman-teman YouTuber. Yeah. Jos. Os. Lo. Yeah. Yeah. Oh. Yeah.
Ayo ger. Satrio Bolor. Iki lo jaran nanti, iki lo jaran nanti, sinar budaya. Masih bersama Cangdangdut Audio asli lah. Ya. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retno kang katon malelot walingmu kiyo tansah eling nadyan atur rasaku tansah sumande rino wengi aku mung tansah ngenteni kanggo bakat idam tetesing tresno kang setuhu dadi tataline atiku kang nandang kasmaran. Aku kang nandang bronto lilanono jagat pring sliramu tansah
As. Ye. Yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ciro lumat. Yuk, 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 yuk. Oh, jos. Buka titik, goyang titik. Buka titik, goyang titik. Buka titik, goyang titik. Ayo. Ya, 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 up. Yo. Hey. Lo. Hey. Just. Yo. Nah, lo. Just. Lo.
H-O Jos H-I wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti tekan Gegragan Juan pungkasan tulung agungan wis nyata kagungan kita jalanan sinar budaya riasine iki maneka warna Kilo caranane turangga sinar budaya
Ayo, ya. Oh iya, haha. Iki lho, padha sing ati-ati Satya Banarama. Ayo ger. Sarengan kalian Novan Audio. Blah, bocah yang ayo. Ayo. Wah. Ayo ger. Kaya ngapa lah kaprigelaning dening para satriya-satriya Banarama. Ai. Bocah tepar pisan iki. Ayo le. Wis. Jajal ger. Wah. Ya iki lho dagangane Sinar Budaya. Yang. Wih, lah dalah. Randlomo entoh. Maju sithik. Wah. Pancal ragamu ger. Yo. Lah dalah. Kang Sinto. Ya iki lho. Nggih para satriya-satriya Banarama sampun gugur wonten satemaing palagan nggih. Samatla sampun prang tanding ana sajroning alun-alun Sinar Budaya wonten pahargyan dalu mriku Yoman. Pun Bapak Kenil lan uga Bapak Agus aku nyuwun tulung man. Jos. Ridu mawur mangawur purahan tengaraning jurit gong makuru gongso tetak kadya punula para pranjiting turangga westi rakata ingkang jojol layu sepi jojol layu sepit nengge para turangga Satya Banarama ya Pak. Kang sampun tari jojogetan gladen wonten dalem menika walo. Aku njaluk mangan aku njaluk mangan. Jos. Ridu mawur mangawur wurahan tengaraning jurit gong makuru gongso tetak kadya putula pranjiting turangga westi
rekata ingkang Jojo lelayu sopi kepenak ki kaya ngopo gayeng ki ora satya yo ayo lho Pak Mat marai bingung Jos oh bapak nih saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embakne aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata gantadara milik wong sing samastine ning pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semana wis pitung ketiga neng pinggire bengawan saben-saben wong tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring itilan pasti kita sadermi nglampahi ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing ler terus ing ati oi ayo bocah mburi piye kabare mendem cium muka bocah mburi mendem cium muka Mas Heru Bimaya ini ayo Pak Kus
ora bareng mukok. Ayo. Au. Oh. Jos. Ayo. Enggal nyuwun bali ya, Man. Aku nyuwun diterke bali, Man, Paman. Oh iya. Wah. Jambor. Luset kok ngendi mbor. Jambor kali turi. Iki piantune wis rawuh nggih, Ger. Wah. Piantune iki uga rawuh nggih, Man. Ayo. Kali turi ora banjir, Man. Ya. Bapak keni aku nyuwun diterne bali, Bapak. Aku tak turu ana kasur empuk wae. Iki atos maneh. Ya, Ya lho. Atos iki maneh. Aku tak ngalih kamar kulon sing rada empuk iki. Jos. Ayo lo Mas Arif Jombor. Mas Arif Jombor. Hop. Yo. So. Hey. Ho. Ayo. Wah. Kok. Wah. Ya, pahit Pak Keni. Kembangnya pahit. Kembang pahit Pak Keni. Pak Keni, kembangnya pahit. Yo. Ya. Ayo mesti diwancine enggal-enggal nyuwun diterke bali siji bloko siji ya. Apa iki? Iki sapa Man? Ayo mani cek loro man, ayo mana? Ayo. Jos, alah ayo apa? Tau sak rosamu kaya ngapa? Kadik dayanmu nger. Ya iki panggunge rasa beaken lho. Woi. Kok mek ngono to? Ndak suka aku, ndak suka. Aku ndak suka lek ngene iki ndak suka.
Alah. Aduh kene teriak-teriak kok. Yo. Ayo aku, ayo aku, ayo aku. Ayo, yo, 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 ayo, yo. Ya, lihat. Ah, gitu. Oh. Ah. Ho. Ah, Yo, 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 yo. Aduh. Siaranan